kuwi nek enek sing kene bagiane anggere nggih obah. Kowe Pak Dalang anggere obah. Oh, ngene biasane enek sing obah titik-titik ngintil-intil. Oh, berarti ndoke obah. Ya pancen obah, ning sing obahne Bu Kesi ngono ya. Ayo aja ngomongin ndok, ndok iki murah, regane murah. Ayo. Ayo, Coba kaya apa? Ngaturke panuwun karo Pak Supito iso ora? Pak Supito, kula ngaturaken panuwun sampun panjenengan timbali. Wis nirokne Pak Dalang ya. Nggih. Madhep rono, madhep rono. Ayo. Coba mubeng sik, set mubeng ini. Nek Nduk. Wer mubeng yo. Tak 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 tak. Ayo, nah terus terus. Ayo. Mubeng rono, madhep rono, madhep rono, madhep rono. Iya, heeh, heeh. Muter muter muter. Iya. Balik kanan, gerak. Iya. Ngono to, Pak? Apik, dadi gelungane ben ketok kok penonton lek kaya ban Vespa ngono lho ya. Kula tuku meleh, Pak. Oh, tumbas meleh. Nggih, niki Oh. entene sing cilik iki niki, Pak. Paling cilik kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya jane wis pas sirah karo gelungane wis pas. Sing kegeden iki kembangmu ngiwonengen lho. Kaya rating e. Ayo. Nggih. Duduk kembange, Pak. Napa? Awake sing kurang lemu. Ora apa-apa, tegese sampean seneng prihatin, ra masalah, sayu. Kelas pinten sekolah teng pundi? Kelas kalih MI. Teng pundi? MI pundi? MI Plus Solar. Plus Solar. Kecamatan ngendi? Ngawi. Oh, Ngawi. Kabupaten? Kabupatene? Ngawi. Ngawi. Provinsi? Mboten Jawa. Mboten Jawa, Dek. Oh iya. Lah endi? Kalimantan apa Sumatera mboten Jawa. Oh, mboten pirsa. Dadi Ngawi iki kabupatene, provinsine Jawa Timur. Pulau Mosok, Jawa, Mosok. Lah kuwi dosen kok ayal ora. Ngono kuwi mbok takono wong sakmene mbane ya ngono kuwi. Provinsine Jawa Timur, Pulau Jawa, negaranya adalah Indonesia. Indonesia. Wis bener ndek iki Indomie, Dek. Ayo ngono kuwi. Pengen nembang apa Cahayu? Sik, Pak. Sik piye? Arep nguyuh neh apa piye? Boten. Lah apa? Kula arep salam kalih Pak Supito. Salaman? Nggih. Kaya Mbak Birgita mau? Boten. Lah kok arep salaman aja-aja kuwi arep nyopet yo ku arepe. Kula arep sungguh dalu. Oh, Sugeng Dalu. Oh iya ya, oke. Oke, heeh. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun. Tak kira dibacutne mugi-mugi jenengan paringi sehat apa piye ngono kuwi. Ayo. Terokno Pak Dalang. Nggih. Terokne ya. Nggih. Pak Supito. Pak Supito. Kula nderek memuji. Sekedhik-sekedhik, Pak. Oh iya. Kula nderek memuji. Mugi panjenengan tansah pinaringan sihat walafiat tebih saking sambe kala pinaringan alon-alon. Oh iya, ayo wis. Saiki kira-kira arep ngaturke tembang apa? Kaya nek ku ngomongne ten sampean ki lho, Pak. Lho ketoke gayane dhewe drama ketoke ora ngerti ngono lho kok malah kok buka nang kene ora. Apa sing kok omongne Pak Dalang? Lali Pak Dalang pisan. Mangkan sampean tekok kula. Heeh. Nembang napa, Nduk? Kula kan ngomongi ngimpi, Pak. Ngimpi. Mulai ngimpi terus sing gugah sapa? Tembang, Pak, tembang. Oh, tembang. Tembange ngimpi. Nggih. Lah ngimpine wae wis metu. Jare arep caping gunung, aja mulah malih to. Ya wis caping gunung mawon. Caping gunung ya. Nggih. Ayo coba kaya apa? Dijenglengne. Lah lek awakmu remuk piye engko? Boten. Boten. Nah iya, oke, coba. Bocah saiki ngangge selendang barang anti klengsreh e. Ayo iki. Lah niki selendang kula enten manuke. Manukku geru. Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora Manukku apa-apa. geru. Ku geru. Oh iya, ku geru. Sampean pengen ngertos ana suarane manuk geru. Lah piye suarane? Ku geru kok. Ku geru kok. Nggih. Oh iya, kok kaya ngono kelakuanmu. Tanah kaya ngene, Pak. Ah iya jangan ngene ya, betul. Iya. Coba pangkur caping gunung, aja kaget nek dijenggleng ya.
Oke. Ya.